miturut rinangga kesenian tradisional lan budaya. Biasa pamirsa kang winaya kita warga agung jaranan lestari budaya kang mijil saking desa Banaran Tulungagung kang dipun pimpin dening Bapak Sutresna estine kita pagelaran mugi Gusti paring berkah berkayuwana jaya baya jaranan lestari budaya. Budaya ayo yuk ayo kira sing hati-hati kira prayitna lestari budaya.